Lho guys, bocah gligisan nggih. Go setang Honda. Panggah minta nantang pangeran Gulugai. Iya, lek ngutel setang kok ngendi kowe? Nah iya, lek golek setang kok ngendi kowe? Sapa ora ya, guys? Gas ya, guys. Iso Gagal gratis. Nice. Gas ae, Lek. Ngomong setang. Setang Honda lho, setang kapal tak gulung. Mentolo mbok kapake ton, mbok tungkak. Mah, bikin Kuwi nulah. piye kuwi? Gagal. Gagal kuwi ra nglumpukke. Wah. Kule mangan ya tak video kuwi ngoten. Panggah los iki lho. Ngomongan aja nih sono. Lho guys, penampakane bikin nulah nganggo setang Honda. Mau aku roh kowe nganggo apa ta mau? Ning ngendi ta sekolahan nganggo apa ta keton? Tak kali bonus. Nang jumuahe. Ah. Tak mak seleret. Ya apa bonuse setengah ngono ki? Wah. Ra iso. Lho guys. Penak awane bocah segeruwet iki lho.